lam-lami ambabar wewangi semi arum kembange melati dasar wulane ndatari wong ayu setya rumeksana sasat abyaring kartika kadya puspita ing nendra hanjang kapitresna tresna kang sejati manggiya lestari ngitung tembang suci nyang semi sajroning sepi cahyamu kamadangi saratri dadiya kembange ati angen-angen kula lono tawang niteri tanpa wangenan lumeku nembus marang kabagyan banget manis sinawang wong ayu setya rumeksana sasat abyaring kartika kadya puspita ing nendra hanjang kapitresna sejati manggiya lestari ngitung tembang suci nyang semi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadiya kembange ati angen-angen kula lono tawang miteri tanpa wangenan lumeku nembus marang kabagyan banget manis sinawang wong manis sing
Napa Nimas? Niku Kakang, kidange lucu, lincah, lan gemesake. Kula kepingin sanget anduweni Kakang. Iya Nimas, bakal tak turuti penjalukmu. Lesmana, kowe nang kene wae. Tunggonono lan jagon mbakyumu. Nuwun inggih Kakang. Rama lasuri berkidang, tapi kidange ales terus. Angel ceklane sampai gak kroso Romo ninggalake Sinta karo Lesmana. Tolong! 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 Lesmana. Iku kok koyok suarane Kakang menjaluk tulung. Aku kuatir banget. Coba susulan kakangmu Lesmana. Nanging Kang Mbok, kula pun dipesenti Kang Mas Romo. Tengang san ninggalake panjenengan. Wis, budhal saiki. Aku kuatir banget. Aku ora opo-opo ijen nang kene. Nuwun inggih Kakang Mbok. Nanging saderenge kula nyusul Kakang Romo, Kakang Mbok kedah janji boten medal king beneran Raja Sekti menika. Iya Lesmana, aku ora bakal metu teka bunderan Raja Sakti iki. Budhal saiki. Nggih Kang Mbok, sendika. Sak banjure Lesmana nyusul kakange, ana wong tuwa kang sak temene panjelmokane Rahwana, ngemis lan njaluk tulung nang ngarepe Sinta. Wong ayu, tulung ana aku wong ayu. Wetengku lesu lan aku ngelak banget. Aku njaluk banyu lan pangananmu sithik ae wong ayu. Sing gedhe pengapuranmu kek. Aku ora bisa marengake. Aku ora kena metu teko bunderan raja iki. Tulung wong ayu. Nek gak mbok tulungi, aku iso mati saiki wong ayu. Sinta akhire gak tega lan metu teko bunderan raja sing digawe Laksmana, karepe maringi ngombe lan mangan. Nanging nalika Sinta metu saka bunderan Raja Sekti, sakmenika pengemis malih wujud asline yaiku Prabu Rahwana lan mboyong Sinta ning Alengka. Nalika nggawa Sinta ning Alengka, ning tengah dalan Rahwana petukan karo resi sing wujude manuk, jenenge Resi Jatayu. Weruh Sinta dicengkerem karo Rahwana, Resi Jatayu mikir yen ketokane ana sing gak beres karo kahanan iki. Sinta, akhirnya keturutan karepku. Manuta, tak boyong marang negaraku, negara Ngalengka, negara kang gemari Pak Lo Jinawi. Kowe bakal tak dadekno permaisuriku. Ora sudi aku dadi bojomu. Ora sudi aku. Tolong, Kakang Rama. Lesmana, tolong.
Gahwana Cerna putri Janakaiku yen ora kowe bakal ngrasake suwiwiku. Kowe aja melu-melu urusanku. Manuk tua bangka, minggir, gak minggir bakal tak puklek suwiwimu. Perang tanding ing awang-awang, Rahwana negor suwiwine Jatayu. Jatayu tiba ngebruk lemah. Rama lan Laksmana teka pas Jatayu sekarat. Kena apa sih? Rama, aku luput Sinta digawa nang Alengka karo Gahwana. Resi, wis ngasura kanthi tenang. Getemu bakal tak bayar nganggo sirahe Rahwana. Rama banjur nemoni sekutune Anoman. Dheweke njaluk tulung marang Anoman lan uga Bala Wanaroy kanggo goleki Sinta. Anoman, Rinio. Kula sinuwun. Aku ngutus kowe menyang Alengka lan gawon ali-ali ki kanggo Sinta. Kadhanono dheweke yen aku bakal ndang metu. Kula inje. Ing Taman Argasuka ketok Sinta lagi lungguh ngenes ngenteni kapan pepujane ati teko lan gawake dheweke bali. Rasa sing campur aduk ngebagi dadane Sinta nganti akhire.
Apa kowe? Aja wedi Sinta, aku iki Anoman. Aku diutus Rama kanggo ngekeki kowe iki. Apa iki? Iku ali-ali saka Rama. Lan uga aku diutus kanggo nyampekne marang kowe yen Rama lan pasukan bakal ndang teka. He Anoman, gawon gelem emas iki. Lan kandhang nono Kakang Rama aku setia ngenteni nang kene. Sapa kowe? Wani-wanine kowe ning kene. Pasukan cekel. Bakal tak obong koyo Anoman.